Satu lagi yang mau di sini bareng New Elvan guys. Kita sambut kehadiran mempelai berdua menuju Pulau Pinang dengan iringan doa semoga samawa untuk Mas Medi juga Mbak Prita. Goyang Mbah Bayan tuh keras ya. Hanya kamu. Terpancar senyum kebahagiaan dari mempelai berdua. Ayo foto, Nyok. Derek foto, Nyok. Ayo. Tetap setia sampai mati. Cintaku hanya kamu. Asik. Cinta merah. Ayo goyang dong.
Ayo yang cantik ya. Terima kasih Mbak Dila. Gantian ya Mas, monggo. Terima kasih tuh ya. Nggih. Piye Thomas kok ngene iki? Awas, Duk. Lho, lah kayak kok ucul kayak piye? Oh, putune. Putune Mbak Endang. Mbak Endang, nggih, ya Allah. Ngantek sampun disuwanake Mas badhe foto. Medi kalian Mbak Bita. Nggih. Niki bose. Bose. Alhamdulillah. Keluarga besar dari Foto dulu Ibu. Bapak, iya. saking Bali. Bersama Petuku ID Balen Bojonegoro. Kerja bareng sama Faya Dekarasan Tatar Sepenganten Jatirejo Cepu, beralamatkan di Jalan Prup Grasinda. Niki keluarga saking pundi, Bapak? Saking pundi, Pak anak saking Bali, aku iket Bali. Surabaya. Oh, Surabaya. Piye kabare rek? Ya, apa Surabaya. kabarnya? Sehat ya Bu nggih. Surabaya Sehat. mana? Karangbenjangan. Oh iya, kono sing terkenal rumah sakit. yo kono Mas Teh. Nah, kamu ning rungkut kayak ya. Aku ning doli dhisik. Buyar Mas. Dhisik saiki wis entek kok. Iki ana bocah cilik-cilik cantik-cantik. Yuk boleh kita kenalan. Babar pisan lipane sing isi cok entek. Terayong pencas kok. Lipane entek. Ayo ditakoni. Nggih, iki alhamdulillah suasanane islami. Muga-muga sampeyan dadi ustazah. Amin. Nduk sayang, perasaan dedek ya, aku ya wah. Kenalan sama AA ya. Kok nek kebelet terus ya. Ya, Nduk sayang indah sendi to? Kuwi kok ya sirahe. Nggih, namanya sinten? Rere matik ya. Ririn. Kan iki kok nduk piye? Kok ditutupi iki piye? Aja tutupi nduk cahayu. Ora saisi. Wah, alah untune dipangan grahono. Untune dipangan grahono. Oh, Pak tukang oh. Kok tukang? Lah enek cendelane. Nggih, Rere daleme pundi? Omah. Rumahmu mana, Nduk sayang Cahayu? Tak gawa. Sini. Oh, kene omah. Daleme yo iki Mas. Nggih, kok gak enek. Pada nopo? Kelas pinten, Nduk sayang? 1. Kelas 1. Besok mau jadi apa? Cita-cita Guru. Oh, gak tahu. Walah. Gak tahu. Ini keluarga dari Surabaya mau foto. Keluarga dari Surabaya nggak nyanyi dulu Pak Bos dari Surabaya? Gimana? Nggih, iki namine sinten, Nduk sayang iki? Asi, air susu ibu. Asi? Dek Asi ya? Dek Asi dalamnya pundi si As? Bar mangan Omahmu kerupuk. di sini. Rumahnya mana? Rumahnya di sini ya, kelas pinten? TKB. Oh, samene wis kabeh lho. Jajak. TKB. Walah. Ono TK. Sampeyan pengen jadi apa cita-citanya? Guru. Kita di guru, sampeyan dadi apa? Gak rong, ya Allah. Pikir keri, coke takoni pikir keri jatane. Iki keluarga besar dari Surabaya. Terima kasih kehadiran keluarga besar Surabaya. Terima kasih, selamat jalan, selamat sampai tujuan. Terima kasih, matur nuwun. Mas Medi, sehat terus. Semoga jadi keluarga yang berbahagia. Amin. Pun jamu Mas. Dereng. Sampai pengen duwe anak lanang apa wedok? Nek pengen duwe anak lanang ganteng maca surat Yusuf. Wah. Nek pengen duwe anak wedok ayu maca surat Maryam. Tapi nek pengen duwe anak iso munggah kaji maca surat tanah. Surat tanah iki piye terus? Didol munggah kaji. Ngono lambemu. Nggih. Pokoknya sehat terus, pokoknya ya Allah. Sehat terus. Iki kok kaya aku ndek nome lho, Pak. Wajahe Mas Medi iki lho ya. Sumeh, semringah Kaya masku lho. Oh iya ya. Kakakku ya kaya iki wajahe. Wah, sumeh. Wajah tuh aja iya. Baby fish kok. Opo iki? Awet nom.
Oh iya iya. Ya Allah, sing wedok ya ayu kaya bojoku lencir kuning ngono kuwi lho, Pak. Ya Allah. Wanita ingin keluarga tebih pancen nek sing keluarga mriki tetep pinarak lenggah ngantos bar ngantos paripurna nggih. Iki Niku keluarga jenenge tebih kok ya. wanita yang solehah ini ki. Solehah. Pokoknya enak dipandang nyenengke suami. Saat padang selalu senyum. Senyum Ramah. adalah ibadah. Malah ki wanita kuwi. Kuwi nek ning hukume kuwi aja nganti isin lan aja nganti rikuh. Kudu tawa nek karo swamine. Jadilah wanita yang berfungsi, jangan jadi wanita sing gengsi. Nah, jadi sing lanang kuwi lagi Ya, teko iya. bono ngersakaken apa mboten Mas? Nggih. Kuwi nek ngono, kuwi rezekine lancar. Mergo sing lanang wis semangat. Langsung. Saking Oh, semangat. su nek kok madhep ning aku iki lho kok sajak aku anggap su kok piye jen. Ayo didampingi karo sing iki cewek-cewek iki. Ya, Iku piye ngeri. Ayo Ya. turun cantik turun. Deni to. Ayo. Ngeri iki ngeri kok. Oh, gak mesti iki gelo iki lho. Wah. Iki ejek sekolah iki ya. Sekolah. Iya. Mendung tak berarti hujan. Terus? sing nganggo kudung wanita idaman. Cocok. Yes. Aja lali sing riasi sapa nyot? Mbak Faya. Bahaya. Alamatnya nih nyot. Alamatnya kono. Iki lho, ada poster di depan tuh. Instagram Cepu. BA. Iya. Pokoknya agar cepun darah tak bengi petuk. Jalan Prum Garsinda. Iya. Ono Bangju kae. Bangju. Nek dari arah barat yang iri ono jurusan Jalan Pruman Grasenda. Di situ nanti ada Paya dekorasi. Pindi to? Cepu. Wah, aku ora roh iki. Walah lah wong kowe iki sabamu. Sebabku sebelah kono Pak. Sing enek alas-alase kono. Takoni le ya. Dek, namine sinten? Alah rasa ditutupi. Aku mbak anggap demit apa piye? Oh, iso wedi. Namine sinten, Dek? Nasila. Oh, Nasila daleme pundi? Griyane pundi? Rumahnya mana Di omah cantik? ora janjane. Rumahmu mana? Mana alamatnya rumah mana? Alamatnya mana? Apa didulani Mas Nyot? Eh? Desa Brumon. Desa Blungun. Oh di Samblungun. Kelas berapa? SMP. Satu SMP. Hobinya apa? Rasan. Gak punya hobi? Gak punya hobi. Sitok iki. Iki Siti kalem. Zulaikah iki. Siti Sulekha. Iki namine sinten, Dek? Andita. Andita daleme pundi? Kelas Blungun. berapa? Satu SMP. SMP. Hobinya apa? Duh, ora punya hobi lho piye jajan. SMP. Aku dhisik tahu sekolah SMP ditokno guruku, Pak. Lah kok ngono ke Perkara bolosan? sepele. Piye? Ana laler mentrok ning bathuke guruku. Terus? tak bacok. Lah iki ngono. Terus lalere minggat, bathuke guruku kebacok. Aku ditokno. Iya. Ya iki sing manggolane pisan kene Mas. Dek. Ayo Ron, Kirun. Ini. Sarkali iki. Bisa merutut sae. Lah nggih. Wah iya, lah iki iso kene. Calon kelentara iki. Tentara kok Tentara. iki lho. Wah awake gokil kok. Ya namanya siapa, Mas? Arsa, Heh? Arsa, Arsa, daleme pundi? Rungun, Kelas berapa? kelas 7, Hobinya apa? main layangan, Main layangan. Ini lho, hobine jelas. Oh jelas Ora hobi. duwe hobi kok. Hobi kok nek bojoku no hobine minggat. Ki namine siapa, Mas? Andika, Andika. Rumahnya Rungun, kelas berapa? 7, 7. Hobinya main bola, Main bola, jos. Main tok. Timnas. Pokoknya tim SAR. Apa tim SAR? Lah ya golongane timnas, Man. Iya. Sak grup. Ya minta lagu apa iki, Andika? Iki lagune apa, Arsa? Iki Anandi iki, ya Anandi. Andita. Iki sapa? Bukit Nasila. berbunga. Bukit berbunga request dari mama. Mama. Oh. Mamanya Rere. Mama Rere ya. Bukit berbunga sesuai dengan suasana pada kesempatan kali ini hati mantan mas mantan berbunga-bunga. Berbunga-bunga hari ini. Ayo Dek gantian ya. Tampak wajahnya vokal sumringah. artisnya monggo. Bersama Mbak Mita ya. Ayo Mbak Mita monggo. Oke. Wes joget sih. Elvanka akan hadir Sip, untuk sip.
menghibur menghibur masyarakat Blungun dan sekitar. Iya. Permintaan sebuah lagu yang bergundul Bukit bergundul berbunga. Iya. Berjudul bergundul. Sama nak nyanyi, Mbak? Walah. Oh. Alah luar, tak kira arep nyanyi no. Lah dompetnya ini sini apa? Ya duit toh, papa kerja kok Tak kira bon. Nih, mana putaran yang mana nih? Iki Rere. Oh, sing Rere ini. Iki Rere iki Roro. Ya, moga Mbak minta. Nggih. Bukit berbunga untuk Anda semuanya bersama Elvanda. Ayo semuanya joget. Oke, ayo sini joget. Bareng-bareng dong ya. Ada masuk ini dong sayang. Oke. Ngadep kamera.
Ini permintaannya siapa tuh mas? Bu Edenok niko. Oh anjing. Ini yang adik-adik ini mau minta lagu Iki gak? anake niku. Sing di, Iki sing Rere, di. iki anake Bu. Kok kayak adike ya? Nggih. Ya ya cek pantas mas. Ah, ini mau minta lagu apa? Mau joget lagi atau mau langsung ganti? Joget lah ya, kadung masak deh ya tuh. Masakmu kata isu tuh ya? Kira ngomong iso mbok seruk ae lho. Dah ya, masakmu kata isu tuh ya? Dah ya minta lagu, ben gak rugi. Ayo. Jam 3 lho kuwi ase mang. Dah ya tuh. Saurunge wong Mau minta lagu apa? Cah telu dang, apa? Dang bisik-bisik sih, dang bisik-bisik. Mungkin Mbak dang, Pita dang. mau request lagu kalian Mas Medi. Lagune napa? Sing romantis, Sing Mbak, romantis lagune napa? Tembang kenangan napa? Hanya satu nama. Sing piye to, Mas? Lagu Malaysia kuwi to. Oh iya. Oh, tidak bisa. Satu nama tetap di hati kuwi. Walah. Mbah rara kan. Ada satu nama Oh, wi. dalam satu cinta. Kuwi to. Lirik aku nek Oh ya aku iso, aku ora iso. Apa ya mantan lagu apa? Karena bawa dan Wes kadung bisik-bisik ta iki. gitu. Piye lagune apa jere? Lagu Malaysia. Lagi kok ditutupi kabeh rene iki gene iki. Iki gene kenapa kok ditutupin kenapa? Malu ya. Iki mbok apakno Mas, mau. Ora tak pak-pak. Nek nangis lah delok ditutupi rene lho. Urung tak ces sih. Ya ampun. Jono. Wis nangis kok. Trai depe Apa nyobrok kok artinya kuwi. apa? Duh, iki kenapa tuh kok ditutupi kabeh iki kenapa tuh? Apa aku medeni tuh ya? Tutupi apane? Raine iki lho. Mambu abab. Ngono. Aku tak Makanya- tutupi mic kok sok ya tak ambu dhewe ababku. Oh, ora sawet tidak iki ya menungso, iki tunggale makhluk ya. Nek awak Nek bengi setan. ngalah aku Sidane lagune apa? penyanyi kok kaya Jalur setan. lagu gak? Jan kalem-kalem yo cah kene iki. Kene wong beriman kok lha kuwi wong berantakan iki. Makasih, ya ampun. Kene iki wong keluarga soleh. Ayo terus keluargaku solehot kabeh kok. Ya layak. Makasih. Makasih ya. Lagunya sing penak kok ya. Joget yo ndok ya pisan iki joget tak kei dhuwit yo. Wis to. Pak Rianto pundi? Utang aku. Mbok apa no? Utang. Sing digawe Gue nebus iki lho. Spesial buat kedua manten ya. Ada sinarnya. Dalam berkataan yo. Ah, belum kono kok. Ya, ngobat. Telepon dulu.
Bima Audio Production. Matur sembah nuwun Mbak Pita. Allah. Pak Rianto jan omahe ngedap-ngedapi, Pak. Pripun? Omahe ndelok penuhne cagake son ndelok. Ilambe tekan marik-marik Ya Allah, nika Pak Rianto penek ning jek kalah karo omahku. Apa? Omahku iki sakone pira, Pak? Pira? Dak. 9 to iki paling. Omahku sakone iki 30 Omahmu kuwi. Omahku nang Grendoyong tak cagaki, Grendoyong tak cagaki pokoke omahku kuwi. Mergo pambruk. Beda karo kene. Kene iki terkenal lho. Pertanian subur, peternakan maju, wis sapa ae kene iki. Nggih, pertanian maju, peternakan maju, dalane pembangunane ya alhamdulillah maju. Maju. Pokoke luar bioskop. Biasa kok bioskop e. Saking biasane. Heeh, saking. Kowe gelem joget ora landuk. Kaya paduan suara lho nek ngadeg tok lho. Ora gelem obah belas tak cipok lho suwe-suwe. Iki kok basa Aku ki wis vulgar temen to. Aku wis ra betah. Kudu tak ho. Tak kerangkeng. Kowe kok aku ki wis haus. Haus. Darah. Ora sawedi. Joget salahku gelem apa ora? Aku tak cucup tenan janjane kok wangi anake sapa iki? Pak Pendi. Ngene. Mas paringi barungan iki biar satu persatu dimasukkan ke dalam. Kowe bareng nyot ayo. Kudu digendong ora masuk. Kowe tak gendong apa tak seret? Iki aja kasar-kasar to kowe. Lah aku wis ra kadung gairah lho. Wah semangat. Yo. Pak Medi kei ndok karo
iya. Dadi toto. Sang Singoludaya Kerita. Oh, nggih, yuk. Hop. Tunggal guru aja ganggu, tunggal bapa aja ngundha. Hop, hop. Iya. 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 Oh. Hop. Wow. Jane sing tandak sik. Iya. Oh. Halah, omelet kok. Lho mlayu sik nyot. Ora mbok candak kok. Ucul malah. Oh. Ngalor dalane. Oh. Au. Idul kaya napa? Ana bocah ayu. Oh. Iya. Oh, ah. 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 Oh. Gendong lho nyot, ora iso masuk ora kok gendong. Ot. Toto samepto anggendong putri ayu. Yo, yo, oh, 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 yo, oh, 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 oh. Iya, ambiar. Yo, yo, yo. Gambar Allah, Allah. Ayo. Cek loro iki, loro sing rombok gendong. Moh. Kowe padha. Kok namplek. Tak tok. Kene malah aku joget dhewe. Iya. Kene. Mungkin iki tak angel-angel metu ya. Mlebu kabeh nyot. Ini tinggal liburan sama foto. Ngaturi pirsa Bapak Ibu menawi kala wau foto keluarga besan sak mangke keluarga mriki nggih. Keluarganipun mempelai putri. Monggo biyanipun keluarga mriki kasuhun foto jangkepi dokumentasi foto keluarga. Jauh-jauh keluarga besar dari Surabaya baru datang lagi Pak. Oh, selamat siang. Menapa, Kami ucapkan terima kasih. Ini keluarga dari mana Pak Bos? Surabaya juga. Dari Surabaya. Iya rek, kabare rek. Apik cuk. Iya. Lah Surabaya kok. Ora wis biasa ya. Dari Surabaya. Sepisan malih mbok bilih wonten Kang Arson Nimbrung nyanyi duet bersama artis kami persilakan suatu kehormatan apabila Bapak Ibu. Mbok bilih request lagu Ibu Bapak dari Surabaya lagunya minta apa? Pria idaman ya Allah. Oke, Elvanka akan hadir untuk memenuhi permintaan dari arek-arek Surabaya tercinta. Dari Mas Bos siapa ini Mas Bos? Dari Mas siapa namanya Mas? Namanya siapa? Mas Akila Raya. Iya. Yo, permintaannya dari Mas Akila ada pria idaman. Pria idaman. Elvanka akan hadir untuk Mbak Dila ya, Mbak Dila ya. Oke, Dila Krista untuk Anda. Semuanya. Foto bersama keluarga dari Surabaya diabadikan oleh rekan kami Fotoku ID Studio Aku Digital. Siapa? Jenenge sapa janjane wong Facebooke ya Aglista iki.
Engko aja ngono to jenenge boleh kira. Berarti wis bancaan. Bancaan. Sesuk tak ruwo. Ayo Dik, Tak ruwat maksudnya. terima kasih atas bunga-bunga sosialnya dari Surabaya dari Mas Adila. Terima kasih donasinya, Pak. Iya. Pancen Mas Jauh kaya kotak amal tadi ya. Dia wis ngerti. Ya, monggo foto keluarga saking keluarga mriki monggo Ibu Bapak, teman-teman deket Mas Manten, Mbak Manten kami persilahkan. Pria idaman. Piye to? Wah, jan lho pas aku mbok Mas Bima. Makasih Mas. Janjane jenengem Bila sapa? Gila Iweka. Iwaka. Iweka. Aglisa wis rabi ya Mas, aku urung kok. Kok. Iya lah. Dila Iwaka. Iweka. Dila dilema. Sama Dila? Dila Aglista tak kira kae dadak Iwaka. Iwaka. Aglista ya. Wis aku Iwaka. ngomong ya. Iya. Spesial muni permintaan buat Mas Sinta. Pria idaman dari Ada Mas Adila. Mas Akila. Saka Akila, Surabaya. Dari Surabaya. Jauh-jauh. Bu boleh mungkin mau goyang sini monggo. Apa pepe balik? Oh ya, hati-hati di jalan ya. Langsung Berarti balik. Semoga lagunya selamat sampai tujuan ya. Iya. Untuk sanggup pulang. Ya, terima kasih. buat sangu mantuk. Ya. Tak jaluki tambah kaya wis mulih. Ngene ya Nyat ya. Nggih. Mek mempersiapkan aku tak matur. Oke, monggo. Cek. Bapak Ibu Purwo Madya Wasana tunggap tumapaing adicara paripurna monggo katutup kaniwaosan hamdalah sesarengan alhamdulillah irabbil alamin. Kula kang piniji minangka pambiwara nglenggono sekadang kelepatan kekirangan nyuwun lumetring sih udaya pangsama kang mawantu kanthi sesanti jaya dwi pantara ting bena salering panggodha pangrencana satemah rahayu kang samya pinanggih akhiru kalam bila topik walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.